papan samar pamoring sukma Paman Patih Harya Sangkuni. Paman Patih Harya Sangkuni.
saranane kekayuan luhur kudu betah lopo kawan kula kalinga salah Satmika yen wacana kudu manis yen wacana kudu manis seng seming sasama samane manungsa sahami topel wong lakan kelem momongan pate pindahan Nawan-nawan lunga blonjo ning pasar bae. Iki blonjo apa Mbak Yu? Arep pure. Semarang masuk gelang pantai nganti sesumalang. Oh, musik. Suarane apa kae lho? Kena son horek. Suarane malih tiung. Wah, Kakang Prabu Kresna lho. Dursasana paman Syagi Kartomarma Swatama mburi kae sapa kae? Kula pun Jayadrata. Kula pun Jayadrata. Jaya Jarata kula. Jayadrata. Basuki Singa Wijaya. Kawula nun inggih. Duh sinuwun ing Darawati. Paman Harya Sangkuni kados pundi, Paman? Mawan tuan anggen kula tetugur wonten ing tepis Wiring Praja ing Ngamarta nengga pawartos kadiparan pangreka dayane sinuwun ing Ndarawati anggenipun badhe nun inggih bradat praja ing Ngamarta nun inggih keparenga paring dawuh. Nggih, Kakang Prabu. Ngeten lho, ngeten. Pancen segala persoalan itu pasti ada sesuatu halangan tatkala kita harus menyelesaikan. Ning ora ana gedhening perkara kang ora bisa dirampungake kanthi sarana musyawarah waton tu ing perkara sumbering memala bisa diweruhi ing kono yekti kabeh bakal bisa diudari. Paman pepalanging sedya kang ngrendeting laku sedya kekarepaning Kurawa apa dene panjenenganing Sun ora ana liya mung kejaba Kyai Semar Badranaya kang nyatane dina samengko ora sarujuk apa sing dadi pangandikaning Nalindra Dwarawati Sri Bathara Kresna mula mbujung laku ora usah dadak nganti kedawa-dawa wektu. Lak ya ngono Pak Lurah. Nggih. Matuk sarujuk yen kemang kono kuwi karsane. Pramila rikalenggan mangko. Ora usah dadak kesuwen. Cekel wujuding Semar Badranaya wis pinanggih. Dursasana. Gel gulune. Nggih, pripun? Kowe wis krungu apa kang dadi pangandikane ingkang sinuwun ing Darawati. Nggih, kula nyendhe krungu nggih. Mula
yen pancen wis krungu piye tanggap Sasmita? Nek kula Semar nggih ulul mawon. Yen kaya mangkon ora dadak ngenteni engko. Kata Rama, wonten dawuh. Jatrata, nggih, wonten dawuh. Dalana. Kowe iki dikongkon malah kongkon karo kancane iki. Lah iya ora ono ngono. Ya wis ngger Kartomarma Swatama Jadrata cekelen Kyai Semar Badrana. Kala niki ngestokaken dawuh yang napa badhe lampan iki Kyai Semar Badrana ya. Semira banggane tak keproki. Kyai konang surem sorotetan padang niat langling kalang yana negara pandamun carang kakonang Kepyakne Sata Kurawa sampun kuatos sinuwuning Darawati matur nuwun dene sampun belani dumateng para Sata Kurawa nembe menika sinuwuning Darawati tresna kaliyan para Kurawa. Sepul hae Bongno anu men
mandek Anoman mandek. Yo. Wong ngadang iki wong simpang neng ngadang neng tajang neng dadak ngetungi keplan ora pangkling Anoman kethek putih dasar bener para nyata ora pangkling nek aku pangkling becek matamu Wadyabala sagelar sepapan nyerang tumbak iku jati ngarang megar payung iku jamur barat ngancik lelatan negara Ngamarta arep ngopo kowe gua arep ngopo? Ora usah dadak takon kekarepan Wadyabala Praja Ngamarta. Kang Ancik negara Ngamarta. Bakune dina samangka sumingkira. Waton ora bloko. Windanana taunana ora bakal suminggat saka kene. Piye? Ora bakal sumingkir kaya kene. Wani karo aku. Apamu tak wedeni. Atase badan sepoto sekedhi wuri sayuta ngarep sewu bareng maju sayuta bareng sabragodo ora bakal tinggal gelanggang colong playu ladala jiha bangsa tiga matno sastra jendramu Pak Haji Jaya kang wijayanmu kepel rak dadi bangke kepel kelakon dadi banyu duduk wayangku dewi ya wah melilit pripate hot lo hot lo hoi lo hot hoi lo hoi
Yo. Hot jebol dadamu ho. Lot waduh yo piye siapa bayi jambak ndas beluh ho lo lo ho lo woi lot hoi aku lek ndelang tenanan iki kabeh iki penjimping enek sing nata enek. Langsung liburan ya Pak ya? Ya. Oh ya. Hop hoi lo hit. Ya Allah, ya Allah. Hoi ho lo hit ho hot. Lot ha hey hoi. What? Wait. Wait. Ha. Ganti. Santa Kurawa. Dampiak Santa Kurawa.